Sugeng dalu Bulicang. Kok licang sih ta? Imbuk Cangi. Wah, aja sok disingkat. Apa Canli? Ah, kuwi meneh. Aku muni aja sok disingkat ki ndak ketrikel lilate malah ora prayogi ya. Boten. Dilate boten sok ketekuk. Daliyane sing keteko. Iya. Kok niki wong boten dikenalke to? Sinten? Niki sindan-sindan iki. Wah, ora butuh. Muak aku dhewe pisan. Ayo kudune dikenalke kesane Kyai Kebumen ki tepang ngoten lho. Nek sing kuwi mau rak wis genah, sing bar sak bare Mbak Novi saka kene iki mau rak genah nek penjerane Mbak Bella. Mbak Bella. Kasih ibu, kasih itu kepada Mbak Bella. Ya, kuwi wis genah ngono lho. Nek sampean ya wis genah Mbak Niken. Nah, asmane Mbak Niken. Heeh. Ngaturno akeh penonton akeh banget, Mbak. Disapa. Heeh. Ngaturaken sugeng dalu konjuk Bapak Ibu para tamu para pamirsa ingkang wonten mriki uga wonten mirsani lumantar Streaming. Heeh. Streaming YouTube Yusuf Yusuf Ansor. Ansor. Nggih. Sugeng mirsani menika gerombolan wayang kulit saking Gunung Kidul. Ora esek, kok gerombolan iki apa? Lah kudune Ayo rombongan. rombongan. Nek gerombolane ora ketok, masalahe do linggo ya. Nggih, menika Yusuf Ansor kalian kanca-kanca Ansor Laras. Ansor Laras, heeh. Nggih. Awake dhewe sowan Kebumen iki wis Yo ping ora ping awake dhewe. Lah yo Sak ndase. Dhewe yo medeni. ya sak ndase, sak awake kabeh. Nggih. Iki sowan ning Kebumen iki wis ping 3 iki, Mbak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya. Mugi-mugi saged tinggal langganan. Amin, amin. Ya dungane anggere tenanan le nyambut gawe tur ketrima iki ya tak kira ya dadi lengganan. Iya. Kae lho, para bapak-bapak sing padha jumeneng eneng kono ki lho, Bapak Ibu kabeh. Kae wajan. Pecinta budaya. Iya. Pun angsal mik anu unjukan dereng, Pak. Nastolke Mbak Ki, Mbak nggih mike nggih, mike nggih. Unjukan kok mik. Unjukan ki rak yo mik kok. Heeh. Iya. Ya, yo nembang Mbak. Wonten dawuh Saking penggemar jenengan saking Papua. saking Papua. Sesuk arep ditanggap campur sari Ansor Laras gandeng wayang ki ragate larang arep ditanggap gandeng Papua. Oh ngaten. Berarti ora katut kabeh. Ora kabeh kabeh. Terus kira-kira sing katut ki sing bangsane endi? Ya sing genah jenengan genah katut. Katut. Nengko kanca-kanca liyane mulih jenengan keri kono isian. Lah nggo napa? Nggo bancaan wong-wong kono. Wis ngebel aku kok Pak Bardimas wis genahke wis ngedilike job. Oh iya. Tanggal piro, Mak? Tanggal 35. Iya. Ora enek tanggal 25. Iki wis ngebel aku jare tanggal 29. 29 Desember. Oh, Desember. Ning taune urung genah. Oh iya. Ora apa-apa. Dibawane Mbak Gubuk Asmara katur Pak Bardimas saking Papua. Nyingkar nyingkur. Pak Dewan tesih lenggah. Tesih. Pak Dewan nggih sekondalu. Aja to juwi sawer ngisi-isine. Lho, nek Dewan nggih kula niku boten dijaluki mesti pun maringi nek Dewan nggih kula. Nek Dewan mriki ketoke nggih sami nggih Pak. Pak Dewan kanggo ndi? Ampun, Pak. Ampun nyawer, Pak. Nggih Pak Dewan kados umume mawon. Asih, hei. Anu dalan mriku wae terus enten sing gronjal sithik, Pak. Nggih mriku riyen mawon mboten sangge nyawer. Ya beda dana dinggo dalan karo dinggo nyawer ki beda. Lho, kowe rak yo ndek dalan to, Mbak? Nek ngono aku ora ngronjal. Halus. Melenyok kowe. Jirit. Iki yo ditenggani. Oh, iki diaturi semeneng kok ya. Malah urung pitepangan. Oh nggih. Iya. Monggo Ibu, semeneng. Ibu. Duet kalian sinden kula saking Gunung Kidul. Nggih kaya ngoten niku nek wong Gunung Kidul niku racake mambu gamping. Kok ganteng to? Talenjet. Kalau jenengane ora pirsa nek kula niku ya turunan mriku. Nggih to. Ibu menika nggih asli Ibu Langit. Oh.
Pundi Gunung Kidul? Gunung Kidul nak. Lah iya, Dek. Heeh, anu nggih. Lah iya. Pundi Gunung Kidul? Lo Tanjung Sari. Oh Tanjung Sari. Kelahiran mriko binoyong dateng mriki ngaten. Nggih. Oh lah. Ya wis. Oh lah ya. Mula sing nyelentrem ki wong dek kaya ora asing to. Apa nggih ta? Nggih sing nyelentrem niku. Iku nak dregil cahe. Kayak sebaraan Mas Pinto. Nggih. Sak pantaran. Sak pantarane kok ketok tuwa dekne ya, Mbak. Nah. Nggih. Monggo jumeneng Pak iki ketemu sedulur Gunung Kidul, Nduk. Iya, Mas. Saniki ta? Nggih, sakniki. Nggih. Engko nek jam 4 pun bubar. Oh, lo niku ora nembang ya ora apa-apa kok. Tapi niku sah. Lah pripun? Lah bayaran wis sah. Oh. Tegese jenengan ra cetha pamitan karo sinten. Lah nggih. Kula kok mboten ditakoni kaya niki. Lah kan pun cetha. Ora bae. Lah sak pantarane Mas Pintu, monggo Mas Pintu pun diputu niku. Ha. Lah Pun sembrono iki. maksudnya pun pengetahuannya pun luas. Ora aku yang gumun jenengan iki yo isih non sewu isih timur kok yo pengalamane yo luas banget to, Bu. Ah, nggih sing ngentem niku sing ngajari. Niku mboten pengalaman, niku kemalaman to. Uraimu. Nggih, mangga pun teruske. Sinten? Lho kono kenalan sik jenengan. Kula pun kenalan ket mau. Lah yo jenengan kenal yo basa-basine ngaten lho, Mbak. Nggih. Iya. Sinten asmanipun? Kula. Nggih. Kenalan tuh Nami kula Ira. Mbak Ira. Iji. Garwa ing Mandura. Iya. Irawati. Nggih. Wis ora santi saiki sing nyelentrem. Mboten takon alamate to. Pun Tanjung Sari pun genah mriki. Ah niku ora alamat sing biyen. Nek sing sakniki Sakniki beda. ora sing celak masjid niku. Nggih ta? Sing ceramah jendi? Sing daleme mriki tak sing celak masjid niku. Oh, utuh. Wis nes. Utuh. Berarti masjid tesih majeng meleh. Nggih. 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 Pundi alamate pundi? Alamat kula niku mboten ten mriki lho. Nggih. Nggih, kula saking Kulon Progo. Walah. Mergo digondol-pindho ning sing saka Kulon Progo dadi pindah alamat. Oh, nggih. Mboten napa-napa. Dadi sakniki teng mriki. Sakniki ten mriki. Lah iya, nggih. Sesuk esuk bali. Nggih. Iya. Bali teng Tanjung Sari mawon sarang sing nyelentrem. Mak, Nggih Bu, numpak piyung. Mio tengkine bocor. Iya, mangga. Mangga Bu Ira, Di. Iya. Ya piyai Gunung Kidul iki ya tetep arepa jenengan pun dangu gesang ten kutha mriki nek tetep logate Gunung Kidul ora iso ilang. Jane ya sok kangen mulih mriko kula. Nggih. Sing ngangeni rak gapleke to. Nggih, bener. Gaplek Mas tiwul, caplek Mas rangkul ngono kae ta. Mboten lho, kula niku mboten piyai menika iki arep nggone niku non sewu rada gersang tandus niku nek Nggih. nanem telo digawe gaplek niku rak tonjo-tonjo. Nggih, bener. Ha jane gaplek niku rak nuwun sewu rak ming tela gondrong. Telo kok gondrong iki lho. Lah iya terus jiwus-jiwus niku lho gondrong. Mergo kodanan. Niku sing marai kangen. Jabut-jabut. Lingsem yen kemutan lelamahan lelakon ingkang monggo digonggek bareng lho. Nah. tresna tulung
diganggomina sikik, Mbak. Nggih. Yen lepat aku Dewan ingkang pundi? Lho, iki carane ngene iki. Pripun? Sugeng dalu Pak Dewan. Sing mantuk ana ra? Aku ya padha wae ora pirsa kok. Ana ra sing mantuk? Mboten. Oh ya utuh berarti. Sing mantuk niki napa Dewan? Apa nyalon lurah ora dadi kok.
Iya, nyalon lurah dadi mingpekne jenenge ora neng ere. Kakak iso. Lah jenenge rak Hani Evinto. Heeh. Monggo kuwi miturut primbon iki sing dadi lurah ki sing jenenge enek ere bangsa Suparjo, Suwarjo. Sing enek ere ngono kuwi. Lah kuwi Hani Evinto kuwi. Eneng. Iya. Yo. Nggih, monggo lenggah malih. Iya. Gentenan sing liyane. Heeh. Sinambi para lenggah ngrahapi masugatan lho. Iya. Iki pesta meneh. Iya, mau awan wis resepsi iki disambung bengi iki. Wah,